Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha 'akifin. Qala hal yasma'unakum idh tad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Watlu lan macakno sira Muhammad. Kowe macano alaihi ing atase kufari Mekah tegese kafir Mekah. Utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim, khabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim. Wa yudaru lan den badal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala li abihi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim li abihi maring bapak Ibrahim wa qaumihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe mata budi, mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau padha jawab sapa kaum nak budu asnaman. Nak budu nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu padha jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak budu asnaman liya'tifu supaya padha ngatasi sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanazzalullaha akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh muki tegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem wektu rino ala ibadatiha ing atase ngibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim ing hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban iftikharon karena sombong bihi kelawan al-uquf lailan wa nahar bihi ay bil uquf lailan wa nahar manane itikaf temriku boten. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana ta padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Itatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh in abad tumuhum lamun nyembah sira kabeh kum ing asnam. Awya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak budurum lamun ora nyembah sira kabeh kum ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu nak pas kowe donga? Kalu padha jawab sapa kaum bal wajadna, balik metuhi kita aga ana ing pira-pira bapak kita. Kadzalika ing hale kaya mengkono-mengkono ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna. Sapa terus ae misal ngene iki. Ae misal fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana ta ngerti sira kabeh akhiruni jek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa aba'ukum lan bapak-bapak sira kabeh lagdamuna kang dhisik kabeh. Kuwe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innahum aduwwun. Mongko sak temene kabeh wa aduwwun musuh iki kedue ingsun. Kuwabe musuhku la kudu tegese ora nyembah ingsun kum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni a'budu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa allazi khalaqani fa huwa yahdi. Allazi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mongko ladzi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladzi lan tadwa kang teladi timu ning keimangan sapa ladine ingsun wa kini lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladine ingsun. Wa idza maritu lan nalikane lara sapa ingsun fa wa mongko teladi ku yasfini iku marekno sapa ladine ingsun. Waladzi lan tadwa mitune kang matekno sapa ladine ingsun sumaihi mongko nuli nguripno sapa ladine ingsun. Waladzi lan tad atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayah pira ento nyepuro sapa ladine ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun yaumad dini ing dalem dinane pembalasan ayu jaza iki dina kuwalas. Rabbi du pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan lima ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wal hikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Ni ingsun bisolihina lan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa alan damel panjenengan lima ingsun lisan sidqen ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalem wong sing sakwise kula ailadzina tegese wong akeh ya tuna kang teka sapa ladina badhe sakwise ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Wa alan kula aturi damel panjenengan ingsun miwarasati jannati naim saking pewaris-waris warga naim. Emiman tegese setengah sange wong yuto kang den paringi sapa man ha ing jannatan naim. Waghfir li abi innahu kana minad dhallin. Lan kula aturi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satemene abi ku kana ana sapa abi minad dhallin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antatu gambar to maringi tobat panjenengan alihi ngatasi abi. Fataghfira mongko nyepura panjenengan aku maring abi. Wa hadza utawi iki qabla ayat tabayyana sing ento jelas lalu kedue Ibrahim ku ana satemene abuhu, anahu e ana abahu iku aduwwul lillah iku musuh pangeran. Kama koden perkara bikra kang den sebut fi surat Baro'ah ing dalam surat Baro'ah. Wala tuzini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tafdhni tegese mempermalukan panjenengan ingsun yauma yupatuna ing dalem dinane den bangkitna sapa ngakeh inasu tegese bangkitna sapa manusa. Aynas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaum yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banin. Yauma la yanfa'u ing dalem dinane ora manfaati apa malu napa dunya wala banin pira-pira anak lanang ahadan ora manfaati ing sapa wae. Illa man atawa lakin man sekretariane wong ata kang sowan sapa man Allah ing Allah bi qalbin lan ati salimin kang selamat minasyirki saking kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa wa taiki ku qabul mukmin iku atine wong mukmin fa innahu yanfa'u dzalik fa innahu mongko sak temene iki qalbul mukmin yanfa'u iku manfaati ing qalbul mukmin apa zalika mengkono-mengkono ikhlas al malu wal banin. Terus yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin salim. Wa bali malih yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin salim. Kiamat ku nak cara pangeran iku hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Jadi kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku dhuwit sing tau disedekahno ning dunya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong nek ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit iku omong kosong. Sing ora manfaat ku nek anake gento iku perkara. Niki ayate jelas ge yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing dhuwit ora manfaat, anak turun ora manfaat. Kecuali bagi wong sing atau wa bi qalbin salim. Tapi nek wong pasuan pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujma' alaih wong Islam sak dunya. Jadi nek wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia iku pecahan-pecahan sing ra jelas niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok 7 dina mayit, 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau balik malih, kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi nggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentangnya itu jelas kriminal, karena Nabi jelas ngendikan idza mata ibnu Adam in qata amaluhu illa min salatin shadaqatin nopo jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'u. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin, paham ya? Sholihine iku ora kesampaian kadang. Ndongane biyen tapi mboten napa saleh, iku kadang keliru, rame-ramenan donga. Sing penting saleh sik. Dadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat nyebut saleh. Cara kula milih gum-gum Nabi ora usah ngendikan saleh, tapi kabeh riwayat ono kata saleh. Cara Nabi ngendikan awaladin ya ulang ya radi penak maksudnya. Tapi ini mereka awaladin sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Nanti kalau nanti mitung dinani mayit, tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu dari MC ini acara doa bersama, jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah teng Milkuro diskusi mbek kula, Pak, kalau tahlil kan mutalaf alaih, tapi kalau doa kan mujma' alaih. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Doa. Biasa uni-unimu ngono. Pokoke sementing kowe ora gremeng, aku ora gremeng ngono terus sementing ra wis. Kok malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku mbek kowe ora penting, penting malaikate ngatese ini nganggo istilah opo. Engko mergo sementing ku sing nulis ora kok kesepakatanku mbek sampeyan, sing penting sing ngomong. Ya, Ya, tapi nek ayate jelas ya, sing diarani kiamat ku yauma la yanfa'u malun wala banun illa. Dadi ana istisna. Dadi kiamat iku dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah, niku anake yo manfaat, dunyane nggih manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten iki, sampean di duwe soleh kelas A, misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duwe, mulai bulet. Terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet. Tapi isih Islam, nak salat ya madhep ngulon, salam ngalor sik, pokoke isih normal isih. Tapi wis alim, wis seneng duwe, seneng proposal macam-macam lho, wis kelakuane wis bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Jadi kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh, misalnya kelas A, terus anak putune rapati soleh, utawa soleh tapi kelas B, kelas C. Cuman swargane iku dipadakno bae. Mergo bae sampeyan swarga mesti takok ndi putuku, dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah, ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Ora sampean ora iso diwalik, mbae terus dielokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing napa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lha iku ora sing mayoritas diangkat. Mulane sing ya pancen nasib pangeran ngoten wis balika fatlu wa yuti napa mayasa. Itu kula percaya. Terus logikane iku gampang, lan kula suwun. Sampeyan sing penting saleh sik. Saleh ora kudu saleh papan atas boten. Kale salat ya saleh, terus ngaku kawulane pangeran ya saleh. Saleh ya kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Pokoke asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora dilurung ing dosa napa cilik. Nah, sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Nah, itu. Nah, sing kelas C iku ya dosa gedhe ya tau, dosa cilik ya sering. Tapi amal apike ya akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke paman takulat mawadi. Dadi korupsine ya akeh nyumbange masjid. Yo akeh. Beliau delok wong wedok dilalatene perapatan ya sore nekani diwosan delok kiai sore. Kowe ku ngel-ngel malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jelimet kan. Nah, sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya paman sakulat mawazin. Setelah ditimbang amal baiknya lebih banyak meskipun terpaut 0, tetep. Lah ngendikane tafsir Sawi niku asal wong mukmin ku ana saleh. Kemaknane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lane diarani salahiyah, kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantese. Lane ketika Nabi dawuh mangqala la ilaha illallah dakhala jannah. Ana sahabat takok wa injana wa insaraka senan jantung di masa lalu nanti nyolong, nanti zina jawe Nabi wa injana wa insaraka. Senan jantung punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro, karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa ini ku, dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok, ndonga nak ning neraka iku jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean nopo berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar ini, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum iman. Endi buktine gunane apa tauhid? Kowe nglafal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing duwe tauhid tetep beda kowe kuwi. Diangkat. Nah, nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat gitu. Mergo pangeran ora tersinggung. Dadi mulane ndonga nek kowe nakal di swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek, nganti ra dinyek masalah, napa? Lha niku ngendikane semua ulama, ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzul napa? Alif lam ra terus terus ini terus rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengen dadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diceritakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kamangkat zabadi adkhiluhumul jannata bi. Terus tidak bisa, orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disamakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap ning neraka. Nanti aja geman neraka bareng wong saleh nanti selama gitu. Selama ya kudu ya Allah muga-muga jejer wong apa. Nanti ulama juga sama. Nek gak ono sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubalig yang mlebu neraka itu. Fatan dariku aktabu. Jadi ususnya itu muncarat-muncarat muter. Tadulu kahimari roka, muter ning neraka. Muter ning neraka terus ususnya modal-modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubalig, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan, melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinyek, ternyata Anda sama. Ketika dinyek itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati, terus dihentikan. Lan ampun rokok sing alim, nah dienggo nyanyian Pangeran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, padha mek sing ra tak titipi. Jadi mana provokasi penting, Bang. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, makanya niku dawuhe yang aran tiba itu kan orang alim, itu dulu orang Yaman dengan ketikane napa mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam. Terus terus ini terus sulusi ya khuluna jannah bi ghairi hisab wa sulusi ya'tuna bi dzunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka tuan Pangeran maknane monggo salah kamsalil jibal koyok gunung-gunung. Nah, Gunung Merapi yang kuat atau gunung kuat. Terus ketika malaikat matur, malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minaz dzunubi ka'amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti, sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini. Ayo sing soleh-soleh kuarit bentuk tak terang. Mulane wong bayang wong soleh kuwi ideal. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu soleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kula tantang sampeyan ketemu Pangeran. Hadza ini khosmari tasawuf ngono fi rabbi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi gak sholat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora sholat, ya ora zakat, tapi masih muslim. Masih zakat. Kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim. Ketiga. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu ora sholat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat. Dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya. Meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat. Kedua, ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, terus sholat meneh, piye wae asal usule sholat itu mergo ijek Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham sih kalau maksudnya? Paham sih? Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik, yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Mandarate luwe akeh mesti ono gunane ngono maksudnya kok senengane kok seneng elek. Mulane ketika Malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi. Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lha wong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku syai'un, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang? Iku teke matematikane piye? Wong ana poin kok dilangno. Kan lucu kan? Iki ya syai'un maujudun, kalimat tauhid ya syai'un maujudun, sesuatu sing wujud, sing real. Zina kesalahan ya sesuatu sing, jangan katakan sama-sama hilang, kok urusane malaikat ngitungnya itu urusane ojo kok. Nah, Khawarij kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Wis carane keluar iku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu? Lah mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetep dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane anggere wong wis dosa gede dianggap wis boten mukmin. Ya ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij, misalnya sampean debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengen masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafadzno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nak wong nglafadzno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Jadi kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saiki nglakoni dosa gede dadi apa? Bulat. Yang Khawarij ngono elek-elek umat Kanjeng Nabi bilang apa? Wah, jadi Nabi zaman juga ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sebenarnya elek-elek umat kuwi wong apa? Wah, salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi ngrusak umatku. Dia kenapa ngrusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sidina Ali yang khusyuk. Wonge nak salat luwih khusyuk timbang kowe, puasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, ngarani Ali halal darah. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darah. Akhirnya orang tua itu membunuh tiga khalifah. Membunuh tiga nopo khalifah sekaligus, ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan, kalian sinten? Sidina Ali. Cuma sing sukses Sidina Ali. Tapi kontingen ini mau membunuh tiga pemimpin, kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi. Kalau umat Islam ini kamu bantai di ya tadi saat generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemerintah saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu, ketok Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Chechnya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku ora roh nak lanang wedok kumpul iku haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cah ayu katokan cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke ora haram, pokoke wae Islam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh itu zina. Dadi nek delok wong wedok katokan cekak, lah biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cah ayu kan katokan cekak. Kena tiru, kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih. Waktu ini maghrib Islam. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Chechnya terus Uzbek jadi negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Mulane kok delok. Paham kalau maksud? Tetap ono gunane, sekedar Islam itu ono. Paham ya, mulane ketika tafsir Sawi itu zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin syirka, orang yang takut dari sifat syirik. Yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang muttaqin, tapi kelasnya muttaqina asyirka. Dia takut menjadi non muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut dengki, takut hal-hal yang nggak penting pun dia. Misalnya aku menyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, yo gaweane Pengeran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, yo gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah, itu muttaqin papan atas. Lah, anak muttaqin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Iku proses kelas apa ora roh lah, iku kelas-kelasno dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Jadi wedi zina tapi nak ora delok dangdutan gak lego. Lah itu, wah, itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak wae, kok ora muttaqin piye? Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kono bojone sampai dhewe anake dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ono ngonone tetep. Lucu kan? Dene bar delok dangdutan. Mulai kok. Jadi aja sampai anak kita jadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo muttaqin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya engko yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nah, Khawarij mboten. Alasane wong Khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi yang Khawarij. Ibnu Abbas niku nanti debat sama 40.000 orang Khawarij. Iku iso mok nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik إلا أن يشرك. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Nah, Pangeran ngendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok Pangeran tanya nyepuro urusan Pangeran, tapi sifatnya Allah tetap يغفر الذنوب. Langsung 20.000 langsung tobat. Astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho, sing resmi diterangno Pangeran, sing ora iso disepuro إن الله لا يغفر أن يشرك به. Liyane iku ana kemungkinan disepuro, Allah nyifati dzati إن الله يغفر الذنوب جميعا. Kenapa Anda bikin pengecualian Allah ngampuni semua dosa? Kenapa Anda bikin pengecualian ini gak bisa, ini gak bisa? Memangnya yang Tuhan kamu? Paham ya? Akhirnya 20 itu sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham-faham terlalu khusyuk, ini kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau aja darani wong zina nyolong ora iso disebut. Pangeran iku menggurui Tuhan. Wong Kanjeng Nabi sing wong soleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzno لا إله إلا الله محمد. Lah, soal kok ning neraka suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawas ning akhirat selawase lawas, kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap ae masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi يوم لا ينفع مال ولا بنون iku إلا من أتى الله napa بقلب. Di kula warai ya carane mikir matematika. Terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin. Sekali cincin ini beda jenis, itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi, tapi zaman Nabi dereng iman, karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sakwise era Sayyidina Umar رضي الله عنه. Jenenge sinten? Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ini sepanjang wonten عن كعب الأحبار. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok soleh ngono. Dulu Umar soleh ngono, tapi ndak sahabat yang berdua-berdua ya akeh nakal-nakal. Ya ana sahabat yang matur, "Ya Rasulullah, kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina, Nabi, mau tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina." Nah, itu terus tobatnya seperti itu. Wis lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe, nek maksiat meneng ae mboten lapor Kanjeng Nabi. Sing tau zina kan Mais ya lapor Nabi, gitu ke. Sing tau ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya soalnya macam-macam. Ono sing dihad, ono sing ora, ono sing kodho, ono sing ora, macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir, Di antara sifat umat Nabi itu tiga. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi tiga. Tapi terus ning gone kitab Taurat yang dibaca Kabul Akbar, semua farraqahum summa jama'ahum. Kula baleni malih. Farraqahum summa jama'ahum. Mereka dibagi-bagi tiga kelompok, tapi pada aslinya tiga kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Surga. Entah kapan, jaraknya saja yang beda. Lha iku sing disebut summa awrasnal kitab alladzina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi tiga kelompok itu dibagi-bagi, ono zalim, ono muqtasid, ono sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk surga. Lah, nak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi, wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik yo wedi dosa gede, yo wedi dosa. Lah, niki iki kuno nak ndarani sing penting mati nggawa iman. Ora ono kiai kuno kenyaman, sing penting mati nggawa iman lan nggawa amal soleh dan sebagainya dan sebagainya. Tak aku yo ora. Mulai dhisik kiai kuno sing penting mati betul. Ngomong kiai kuno khawarij tak ngene. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan kesalahan muni dan perkarane kecangkeman, kakean napa? Syarat kakean napa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi, jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa, ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Kok dosa terbesar termasuk apa? Innahu la ya'asu mir rauhillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmat Allah namung kaum sing napa? Kafir. Jadi mulane dosane putus asa itu di atas dosanya orang yang dosa. Lah, itu keliru wong Khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asano sama rahmati Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmati. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhab Khawarij kan paradok, kan kacau. Kalau balik malih, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40 ribu ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya, kata mereka. Anshuduka billah. Hal annahum yud'auna ila Allah? Qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin? Iya, kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayyuhan nasu u'budu, orang-orang kafir, orang siapa saja, ayo kembali ke Allah, nyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat, kata Ibn Abbas? Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir, tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil, kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Terus ayat wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei, ayo kembali, ayo kembali. Wong Allah sing pangerane ngongkon balik, kok kowe malah ngongkon mlayu. Wah. Lah nggih, waktu kali Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Iki kula baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek urip wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal napa? Darah. Mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqah. Elek-elek umatku wong napa? Ya, mergo. Nah, kula duwe syarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi. Dari guyonan Imam Nawawi, wong Khawarij nak salat khusuk-khusuk. Nak poso ya luwih, luwih seneng itikaf timbang kula jenengan. Wong kula poso minimalis sekali, jam 4 maghrib kon turu wae manusia. Khawarij itu boten. Jare Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir, wong Khawarij itu nak cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika napa wong negara wong kafir. Kok Persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang mbek umat Islam darani kita wong Islam, mbek perang mbek wong Islam. Tapi wong kafir ora. Kowe Islam bersolat, kowe perang mbek sapa, mbek wong kafir. Lumayan sih. Lah iya, wong kafir tak perang mbek negara Islam aja mbok takoki. Pak kafir, kowe perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong Khawarij takoki, Pak Khawarij, kowe perang mbek sapa? Iku mbek kafir-kafir. Lumayan sih. Lah iya, artinya Amerika pas kowe mati, oh, itu mati demi Islam kan. Nah, Khawarij ora. Kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud? Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki diarani perang bersama melawan orang Islam. Wong Khawarij kira-kira kira perang lawan wong kafir, kok darani kowe-kowe iki. Nah, artinya istilah wong kafir cek padha istilah Pangeran. Istilah Pangeran darani kita ya muslim, istilah wong kafir iku ya. Ane kata wong kafir ku hidayah. Ya ono lumayan. Khawarij berat. Nah, itu sing sahabat sing nyontoni perang mbek Khawarij di Sidina Ali, satu-satunya sahabat sing menangi perang mbek tiyang Khawarij. Teng Nahrawan, sing Nahrawan itu ini ngeri loh perang sama Sidina Ali. Waqatu Siffin, Nahrawan ngeri. Jadi ini pengetahuan gue jenengan. Mulane Islam itu sing biasa, mawon salat, sing beto qobliyah sing ora usah, sing biasa wae, sing umum-umum ae. Aku aja blas kadang-kadang. Ya aja terus koyo berdoain wis biasa. Kita ae timbang ambek angop wis ora usah salat. Nggih, Nabi ku gampang, ana sahabat ape ngopi napa badhe makan ngono, kok kesusu jamaah, aja dong mangan sik. Jadi idza di al asya wa hadratil isya faqad timil asya. Nak makanan malam cek disediakan kok ana azan isya ya mangan. Misalnya ape sholat zuhur, ape kopi kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi ora ngantuk wis ngopi sik. Ngono komat wis moro pondok salat wis gampang. Wis ora usah angop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate Pangeran. Muni alhamdulillah ya mil al-mizan, paham ya, ngebaki langit lan menapa bumi. Ati bang gremeng. Maksa kok beliau apa akbar kesek-kesek kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Bulet. Jadi eling-eling ya, terus ora ana tiyang sing kena dintet ning dunya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan, umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan, dolim, macam-macam. Tapi sampeyan iku pada akhirnya kabeh mlebu napa? Swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki jek menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Ah, saiki sing ngaji kula kata terus sing bapake urung salat. Kata, tapi baru kae jek iman, kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katut kancam mondok, terus akhirnya dadi soleh mondok. Lho saiki ada engkek apa dadi khawarij, mbah bapak urung pati salat, buyut. Tapi baru kae buyut ora salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampung tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ora salat. Tapi kaya didarani ora salat lah ora apa-apa ya goblok kok ternyata ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Bang. Nyimpulno ora usah tugale ngeten lho, sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Jalan rusak, jam mobilku rusak kabeh, jalan rusak. Ya wajar wong grutung, tapi aja muni darani jalan rusak ora ono gunane, ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal iku jek dalan padha, asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni dalan ora ono gunane, ora dalan-dalanan. Wong kuware tenane muni ngono, nek iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kecewa ambek bojomu, ora bojo-bojonan entek kowe. Sale kowe mangkel wis sepeda motor meneh. Wis ora sepeda-sepedaan, malah mlaku. Elek lah toto busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham, jadi kayak kudu. Mulane innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi Pangeran tenan iku ulama. Mergo ulama iki sing wedi Pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno saka napa is. Kuwarit ngawur. Nang kuwarit itu paling ngawur, nek Kanjeng Nabi paling ngawur. Wong Nabi kepingine umat iku do masuk swarga. Wong kuwarit ngukumi umat Nabi do mlebu. Nabi di posisekno Pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong kuwarit mosisekno Nabi iso nyafaati. Mane Pemisah sejati antara nabi dan umatnya wong nopo. Mencari sahabat, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik itu. Itu ora roh, wong soleh kok nganti over dosis. Kok nganti koyo ngono ku piye ra? Ya Pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kok kecewa mbek Ali, ya kecewa mbek Muawiyah, ya kecewa mbek Amr bin. Ini ada tiga orang yang disuruh bunuh tiga tokoh. Lalah sing kasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah iku awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokonge ora kena sirah. Aman. Lalah. Ali pas sirah. Ya, tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Ora kena ya ora mati syahid. Mau niki namung cerita mawon. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nak dijak merangi padha Islami semangat, nak dijak merangi non muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awthan ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Mun kula nate debat, nggih kalih santri nggih mun kiai lah dene niku khusyuk kok. Oke, wis wae nate tanglet ngene iki. Terus kula tanglet jawab jujur. Lah aku bodoni kowe ya oleh, nek bodoni pangeran ora oleh. Aku serah raine serai khawarit serai rai. Dari sahabat Nabi wong paling bener, Gus. Kenapa pas perang Uhud iku kok nyulayani perintahe Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ae rontok aku ya rontok bener biasa. Wong wedi mlayu ya biasa. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalah sing iso ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing ra medun kowe. Gak terima. Ini tenanan, Gus, kan dinas Quran kalau mereka nyulayani perintah Nabi, ya tapi jari Quran, summa apa wis disepuro pangeran. Wah, cara kula ora iso tak sepuro. Lah iku masalahe wis dadi pangeran. Wis gak terima nganggep kula niku guyon. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim timbang kowe. Kowe nak ketemu pangeran nek sowan bandeng nak ra bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulayani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenangno wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa? Saiki sak keliru-kelirune sahabat tapi wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, ya iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, wong kelirune wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyalano wong kafir ra iso, nyalano sahabat iso. Ya iku jenenge utek warit sampeyan. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing melayu mbek wong kafir salah ndi? Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian senengane cerita sing melayu mau. Nak kula ora pasti cocok kula. Mau tetep salah wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat iki disepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamat tazallahum syaitan bi ba'di ma kasabu wa laqad afawwahu napa. Wis pangeran jelas nyepuro. Kok sak salah-salah sahabat iku luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah soal sahabat itu diparingi salah iku mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dadi dosa-dosa wong Islam ning masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salahe di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah iku nggo iling-ilingan, nak perang wani iku ora krana mesti menang, tapi krana golek mati syahid. Mergo umpama wong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Mergo tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra lah mati syahid. Jadi pancen kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa? Tugale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menang. Tapi nek akeh melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Paham wis mulane ora usah arep-arep selesai wis sifat apa melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus nggak mendesak kan? Wis ana contone liyane. Iki paling kula aturaken iki sampean ngerti terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok mbek wong kafir. Fa wallah ma aghna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So, Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabaki adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampean karek donga muga-muga nang pun neraka jejer tiyang kafir. Nak ra ngenyek kowe kon ngenyek. Ora malah jagoan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho, balane kok wah malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddil ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ini tabaruk ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih Pangeran Khalilur Rahman niku nate donga ngeten, ya Allah. Innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kok namung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditakdir min dzurriyyati napa Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus bin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula mboten kepikiran dihormati napa mboten wong seneng napa mboten. Kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mawon. Berbagi. Nggih ngoten. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Lah nek ana wong sinau suwis macam-macam poso tetep ra alim mergo atine elek ben alim dhewean. Lah iku malah paringi goblok. Ora ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe keapian kepen dirasakno napa? Lan Ibnu Abbas itu seneng nek ana udan. Padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Ora tuku sawah udan nak seneng perkara. Nek wonten kekeringan panjang nih, kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa. Kula turun mau ora di sawah kok istisqa. Waduh, akhirnya sering kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Ngomong mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae bapak di sawah jolo apa udan. Nak nganti bakul es wis sowan aku, wis aku bakul es aku udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakul es. Piye, Pak? Lumayan Gus musim panas wae. Ora ngajak apa? Wis kok wong wis egois to. Sing sik seneng panas ya akeh kok. Lah terus piye Gus sanad jadwale pangeran ae ora usah intervensi ya, mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku lho. Oleh dipek menangi dhewe. Paham ya terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nak mesti mati. Pas badhe kapundhut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Are duwe turunan ae faktore ben sing jaga. Dadi kowe sekali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Mboten rantai iki jancang gedhe, mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kula coploki sitok-sitok, kula coploki kula pasang malih. Riyen gelangi anak kula, tapi rantai kula coplok. Nggih logikanya gampang. Sekarang Anda hidup di satu kampung, ya, misalnya kampung Beduan. Kan bisa dihitung kan? Orang Beduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan ora salat, tetap melahirkan orang Islam misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa ndak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir. Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok 1, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena kafir di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir terus lagi kafir. Senengane kafir nopo kafir dhewe apa? Ya dipikir. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulane mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling ra seneng nek ana mata rantai diputus. Mulane riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal, buyut kula hafal. Bapak ora hafal iku isin. Akhire kula ora hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafal anak saya juga gak isin, bapak ora hafal. Putuku luwih ra isin wong anut bapak. Mulane kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku bagian kulo sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Lah wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham itu? Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang kan karena bapaknya Kristen. Tenang lagi mbahnya juga. Coba kalau bapaknya Muslim enggak tenang dia. Lah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yaf'alu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Kenapa kayak kafir mbahku ya wis? Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam mbahku ya Islam? Kenapa Islam? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Jadi bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus niku khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Mana ulama-ulama nu keras nak ngomentari khawarij. Lan rata-rata tiyang alim niku happy. Ini maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Kemudian kanjeng Nabi ke seneng guyon, seneng banget Nabi niku guyon. Masyhur sing jenenge critane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, nopo nggo barang ngoten niku, Nabi dijak dahar bareng. Nyongkone Nabi hadiah. Sakwise iku Nabi kon bayar, Nabi jenengan ikut dahar nggih, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten wong melarat hadiah wong sugih. Nabi mung bisa. Lah itu Nabi nate guyu setahun, ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyokno setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya, Nu'aiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Nggih, kamane Abu Bakar itu pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantu Abu Bakar, mlete jenenge Ruhin. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nu'aiman ape makan makanan Abu Bakar, gak oleh mbak Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar ora melok dhuwur. Mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak, perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, hargane murah, 100 unta. Oh iya tak tukune, tapi budakku pinter ngomong, kok nak tak tuku mesti dekne ngaku merdeka, wis ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal rugen warane wong-wong cancang digeret. Wis bareng. Mangkal begede Abu Bakar teko. Endi rugen? Mboten ngertos. Digoleki jebule ana unta akeh iki unta apa? Tadi ada penjualan itu. Sangone dol ampun. Padahal ora budak. Ada Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak, iku ngakal-akalan iki. Iku angger Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berber. Angger ketemu emang lha cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah Nu'aiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku ana wong wuto badhe teng masjid takok kamar mandi. Lah Nu'aiman malah digawa ning tengah nopo? Masjid. Bareng yo. Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng Nu'aiman tiap hari sing Ad-Dorir, sing Utsman Ad-Dorir. Dorir wong wuto iku men sumpah, demi pangeran aku ketemu Nu'aiman tak tutup. Ben Nu'aiman malah digandeng. Ben ketemu Nu'aiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat. Niki lho jenenge kok ditung tok. Jadi sebodoni ping pindho. Ndak, artinya sampean ngerti. Jadi dalam apa? Jadi dalam sejarah napa sahabat ya, dalam sejarah sahabat kuwi guyon kuwi biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ba'a bi ahadihima. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mulane sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun ke kancanan ra salat. Iso wae sok ben satu hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin ae suatu saat dia salat. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, ya saiki ra salat, ben salat kan iso. Sing saiki salat ben ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kula mboten ati zina, Gusti ku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina ben zina, iku tobat. Sing roh sapa? Wong ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mulan sing wedi pangeran ulama. Ulama iku ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong, iso wae aku ning akhir hayat. Nek sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. Sapa wong masal depan gaib sing ora ono sing. Wong ora roh mestine kok geger nang bumi. Ngene iki saiki ya sedang soleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang soleh. Nakal sing sedang soleh. Nah, mulane orientasine wong dhisik husnul khotimah. Mulane Salman Al-Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng ngene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran yo ana ing swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel nek guyonan. In dakhaltun nar fa ana laim, wa in dakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran yo, nek aku mlebu swarga tak undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi nek aku mlebu neraka fa ana laim, aku orang terhina. Mane kula teng dunya ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak kei berkat. Orang-orang jaga. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku sak lanang Farisi, tak jamin sampean. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya bar di sana timbang ning syukuran ning donya. Tak udah. Tapi masalahnya sampai udan ora ono iki lagi. Jadi aja sampe masa udang ora ono. Tapi umpama ora ono ya tak juga kelasnya beda saja. Ora sampai taruhane swarga mek napa? Jadi kula singken badhe kani undangane sinten Salman napa Al-Farisi. Dene gelem syukuran nek mlebu. Swarga nek dunya boten purun. Wong jelas wargane kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae iki tasakuran iki sak kadare. Kula nanti gawe iki tetep syukuran tapi iki sak kadare. Sale sak kula yen tak 7 juta ana sak rugen ya 2 juta ana sing suge-suge iki. Penting aja ngel-ngel wong, aja ribet teman-teman juga sing aja ribet teman-teman. Paham ya, terus kula suwun jenengan kudu yakin nek donga teng mayit iku santai. Soal kita menentang kaifiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kaifiahnya orang itu napa beda. Beda. Nah, kowe nganggep 7 dina yang terbaik, kowe nyalahno sahabat. Sahabat itu ora tau ngitung dinane bapake. Selama ini andalane Wahabi kan kalau ngitung dinane mayit itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashab Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau ngitung dinane apa bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah ngitung dinane. Nah, gue repot, mulane kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kaifiah itu terserah masing-masing. Ono sing model ngitung dinane iku ya, ono sing nentang wis macam-macam. Ya wis variasi. Lah soal nentang itu wis biasa, ora usah ngotot. Lah jajal ke tuku pitik ning pasar ya, sing sepele pitik. Rego 150 jebule gak bangkok. Kok ya ono sing ngalahno. Duit 150 kok wong untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele ya ono sing nentang. Paham ya? Nah jenenge nentang wis tradisine manungsa wala yazaluna mukhtalifina ila marrukum. Asal ijek manungsa nu ketemu apa-apa nentang. Jajal misale Mustafa Jenggot kon tuku HP Samsung sing modern, wong gak janggal. Piye batu malah dolanan. Wah, malah aneh kan. Temangsaku dolanan tasbih, jebule dolanan apa? HP. Wong ya enggak. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ae, urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham ya biasa. Pancen wong digawe ku beda. Nggih wong digawe niku wong ku digawe beda. Selerane yo beda. Oke ya kira krono apa dadi madzhab, dadi khas. Ini identitas iku. Nak kunut iku NU, nak kunut Muhammadiyah. Nak ngono Abu Hanifah Muhammadiyah, Abu Hanifah mboten nate kunut. Ahmad bin Hanbal mboten nate kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3:1. Mboten kunut Imam Syafi'i tok. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang nate. Abu Hanifah mboten nate. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa. Mau menentang betul. Dia mengatakan sholat istisqa enggak benar, enggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa. Tapi tidak dengan kefiat sholat istisqa. Sing malik serban macam-macam terus sing nopo nggawa kewan gitu. Mendak selendang ya. Kula nate makmum sholat istisqa kiai ini ra nggo selendang betone peci-pecine sing diwalik ngeten. Ditakoki balik kan sing ora kok. Mandi to ora peci tok. Kiai dhewe tepun. Ngapunten kula lali mboten beto serban nggih peci mon mboten napa-napa nggih. Jare kancaku kurang ajar. Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune Gus Mali. Oh cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nek istisqa malah ra sido, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Jadi kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Ras itu. Nah, kalau termasuk ulama sing nganggo jala istisqa ora pati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tak pikir iwak lele donga kabeh kan lebih butuh air pikir. Lah kula nggih nate salat istisqa nanti makmum ya kula nggih makmum. Cuma kula niku ora terlalu semangat tuh gara-gara ning ngeten. Kula niku ora ulama. Kula niku roh kelakuane masyarakat. Nek ra mandi terus mangga kepiye itu dongane ngopo ora tak senengi niku lho. Dadi kula niku akhire ora perkara istisqa, muangkel mesti masyarakat niku angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Bareng mandi saiki dari musim hujan. Daripada gelo wis ora usah wis. Ben, aku seru kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir dia, angger bener jenengan camah tok. Wis donga ibu nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jarung Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar wis. Saniki mulai kathah sing mutung mboten istisqa. Bagus ya cara kula iki. Ana cara guling-gilingan, nggih guling-gilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa, sowan kula tak warai pidatone ngono nak khotbah ngomong ngene. Nggih niki donga yo udan. Nek ra mandi nggih biasa mawon kok sampean di sugih ora kesampeyan. Biasa donga ora mandi niku biasa. Akhire sing amin ora ono sing semangat dari kok biasa. Akhire ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi, sing ora tenanan yo ora mandi. Terlalu ngomong. Ya pokoke hubungan mbek pangeran nek kira-kira masalah niku ora usah niku sesuai. Ya cara kula nggih wis ngoten niku lah. Nabi saurip-uripe nggih saged-saged istisqa sepindah wis mau tau pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Aja tiap musim kering panjang istisqa. Istisqa. Yo repot. Mun kon terusno sunah rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek wis akeh udan ora kober napa menter pakaian ngoten terus ayo hentikan hujan salat meneh. Jebule ora mandi malah udan terus repot. Ya biasa mawon cara kula wen ana sunah Nabi iku pisan pindho lakoni kuwi iling-ilingan. Tapi wala ta'tadu dawuh Allah kowe apa wae iku napa wala ta'tadu aja ngluwahi napa batas. Wis surat istisqa niku tren. Napa? Ya biasa mawon yen ate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani, ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus teng kitab Bunya itu Syekh Abdul Qadir cerita, Abdul bin Mas'ud senane nyuwi ping omah, anggere ana wong kok duha bedino dituthuk. Duha itu saulan pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duha arang-arang kok tiru bedino. Ya ana sahabat sing ngoten niku ya. Nggih macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duha iku nek kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duha terus kok fakir. Sing duha ya protes. Bojone diam-diam yo protes. Jadi bojoku duha terus kok tetep melarat. Korbane kan institusi sing bernama duha. Cina ora tau duha. Oke, sesuk janggal. Hadza duha kok. Melarat. Wa hadza yasrub duha kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mana karena ibadah itu aja sampai jadi media tertentu. Mana ulama ndak kok duha iku apa? Duha iku ya salat. Salat kok ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni ngono wae ora usah anggap duha iku satu media sing mujarab. Suge, engko sing terbukti duha kata ra suge akeh. Suge dikelak suge ati lho bojomu butuh suge dhuwit kok. Bojomu suge apa? Ati. Mane ulama rata-rata iki biasa mawon. Nggih biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-ilingan. Wa ustifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parekno apa swarga lil muttaqina kuwi pro-pro. Fayarona ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha ing jannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Ai udzirat tegese den ketokno apa neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing. Nah, niki gawin maknane ati maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil gawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti gawin piye-piye cek mukmin. Wis pokoke kafirin. Nggih jelas nggih lil gawin nek maknani lacut wong mukmin mlebu. Imam Suyuti maknani lil gawin ayil kafirin. Dadi niki nunjukno nek paling berat iku kafir. Ya wae eling-eling nggih, eling-eling wae fatwa kula. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus, njaga mata rantai generasi setelahnya tetep napa Islam. Dadi kowe kudu nyadari ngoten. Pun nang ngandel ku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang nek siksa ora salat ku ana totalane dhewe. Ya ana napa totalane dhewe. Wakila lan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum tak buduna min dunillah. Iki ketok nak teori kula bener. Gawin niku makna lughate kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku nglebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gawin iki diomongi Allah didhawuhi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena khitab seperti itu. Mboten mungkin kan karena orang Islam tetep namung nyembah Allah Subhanahu wa taala. Niki ketok alime ulama. Cokoke wong Khawarij malah muni, "Wah, ini wong lacut secara lugat." Wah, kok wong lacut. Dadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut, keliru. Mergo wong ini diomongi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saiki sampean tak takoki, wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah Allah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha klirune arang-arang niku apa perkara. Salat zuhur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakila lan den ucapno lagum kedue kufar, apa aina ma kuntum? Aina man di kuntum ana sira kabeh tak budune nyembah sira kabeh min dunillah sange liyane Allah. Ai wirihi tekse liyane Allah minal asnam sange pira-pira berhala. Yakin to wong Islam fasik nyembah berhala boten? Boten. Iki gak ngarah diweleh-welehno aina ma kuntum tak budune napa min dunillah. Kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil azabi kelawan nolak siksa angkum sira angkum sanging sira kabeh. Awayan tasiruna ta njuk tulung sapa kufar. Sapa apa njuk tulung sapa apa asnam. Bidafihi kelawan nolak azab an anfusihim. Saiki awak dhewe ne asnam la ora bakal iso. Fakuki bumo kok den ceblokno sapa kufar kulku tegese den cumilbakno sapa kufar fiang dalam neraka. Hum yo kufar, hum yo asnam wal ghawuna lan pira-pira wong-wong kafir. Wa jinudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iku dilebokno neraka kabeh. Atba'uhu tegese pira-pira pengikut iblis. Waman lan wong atau kang nurut sapa man iblis minal jinni sange manusa, sange jin wal insi lan manusa. Asmauna kabehane kabeh. Kalu padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong sing lacut-lacut kabeh. Wa hum khale wong lacut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran. Ma'budin sertane sing disembah. Sapa demi Allah instine kelakuan khaffafatin nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tidang ai innahu. Kuna ana sapa kita lafi dolal dene dalam kesesatan mubinin kang jelas bayinin. Niki ketok nek wong gowin ten mriki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong isnusawikum birabbil alamin. Karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Isnusawikum ay khaisun sawikum sekirane madakno kita kume sira kabeh birabbil alamin kelan pangerane sak alam kabeh. Fil ibadati ing dalem ibadah. Mulane kula suwun nggih jenengan seling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha napa besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Nggih, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku jeng ben muni isnusawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lha iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iku kudu yakin. Lan oleh seneng dhuwit barang kuwi aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jeneng manusa, seneng wedok ya normal, seneng pangkat normal. Tapi anggap normal aja anggap wah nek ora ono dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri nek ora ono oksigen malah tuntas. Pokoke lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ono dhuwit 3 dina jek urip, nek ora ono oksigen 5 menit sudah nopo mati. Misalnya ono oksigen tapi ora ono bumi, kayak ceblok. Gak jelas. Jadi saya mikir, tapi ora ono bumi ora ono sing gawe. Bumi diatur. Saya terlatih Allahu Akbar. Dilatih sithik-sithik. Wis dilatih. Pokoke sing penting kita ora sampai sampeyan muni isnusawikum birabbil alamin. Pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti nopo Tuhan. Ampun sampai kena naudzubillah min dzalik. Mulane kudu sering muni napa Allahu Akbar napa Allah. Nah ketika ada Nabi Allahu Akbar tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Wong mukmin sing lafaz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai napa bumi. Karena bisa mensirnakan semua unsur syirik. Nggih, mensirnakan semua unsur napa syirik. Mulane sering kadang-kadang wis wae pas ngopi pas asik muni Allahu Akbar. Aja peksa. Mbok peksa terus senengane tak maca ping 1000 lah macane mbek angop, mbek kukur-kukur. Ora mutu. Pas hadir wonten wiridan pas hadir. Idza zikira wa wajilat qulubuhum. Dadi pas hadir iku iso wedi tenan mbek pangeran. Iso pas keren, pas in aja ro tiyang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin. Pun nek dijajahi kiai ini bersubuh maca ngene, maca mbek angop kukur-kukur pokoke jumlahe padha. Jumlahe jumlahe apa? Mboten cocok kula ngoten niku. Isnusawikum birabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh birabbil alamin fil ibadati lan ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek ing kita ane huda sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh. Isa dino tekse pira-pira setan. Nggih, ngeten nggih. Ai awaluna tegese pira-pira pemula kita, alladzina rupane wong akeh ikadena kang anut kita bimkan awalina. Fama lana min syafi'in. Nah iki klirune Wahabi nggih. Tiyang Wahabi nganggep ora ana syafaat dalile fama lana min syafi'in wala sadiqin. Padahal tiyang-tiyang ahli sunnah berpendapat fama lana min syafi'in omongane tiyang kafir utawa tiyang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat. Mergo ndekne matine mati napa? Pamalan namung ora ana iku duwe kita misyafi'in ate ngomong sing nyafaati. Tapi nek tiyang mukmin, tapi nek tiyang-tiyang Wahabi sing alim nggih yakin wonten syafaat. Iki tiyang Wahabi sing alim-alim nggih do nyarai hati. Mereka juga yakin ada syafaat. Tapi duka nek pecahan-pecahane boten. Tapi nek sing wae kula nggih sering maos kitab tiyang-tiyang Wahabi, nek sing alim nggih yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadis syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapane niku sing ngangger sing Melip-melip niku ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu napa? Sithik. Nah, sing sinare akeh. Nah, kepen sinare akeh ngendikane Nabi, kuwe wudu sing sempurna, engko raimu murup, tangane murup. Jadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut-adut itu mriki. Jadi aja pas sak napa sikut. Misalnya wudu sirah nggih. Ngeten lho nak wudu sirah. Masuk rosi niku. Jadi napa jempolan teng napa kuping, terus ngeten lho nggih. Napa niki penunjuk teng penunjuk, terus ngeten ngantos qafahu summa aqbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah, nek madzhab Syafi'i kan rambut sitok cukup, terus didudul tok. Wah. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah, wamsahu biruusikum, masuk siram. Ya sirah ku ndak, ndas ku kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham ya? Lah, tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan, wong jawil sirah sithik ya jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup. Tapi ora dianggap ideal, mau cukup tok. Tapi ngendikane Nabi, efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh, itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan?" Terus Nabi jawab, "Umpama ana wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak?" "Nggih niteni. Mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana irenge. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah, umatku ya tak titeni, angger raine murup, tangane murup, ya iku umatku." Mulane ketika Nabi, inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istatha'a ayyuthila ghurratahu falyaf'al. Mulane ketika ulama kena wudu, misalnya sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentis. Pokoke kon susuk kabeh. Misalnya masuk rosi nggih susuk sirah. Bahkan ana ulama sing nyunatno basuh ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali. Nah, itu berlebihan. Lah, nek misalnya ke bantah, lah nek surup Gus kan tambah sempurna. Lah, itu berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disafaati Nabi. Jadi engko Nabi ini disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Jadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawi sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim, ngarepe yo bersinar, gurine napa? Bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan to cukup dari mazhab Syafi'i itu, tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham ya? Dan tidak cukup untuk mudah diidentifikasi. Agama ora sambut takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong jare, "Wah, iku nak dibasuh kabeh kan tambah jos, iku rambute akeh." Yo ora agama kok kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasanya itu lho, cara fikih. Rambut sing sah dibasuh itu sing masih dalam haddir roksi, yang dalam kisaran kepala. Kados kula niku kan begudul. Ngeten iki sah sedanten, mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nak rambut terlalu gondrong, terus wis tok sikut, terus rambutnya mbok basuh sing ujung iku. Niku rasa perkarane sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah basuh sirahmu, iku jenenge ra sirah tapi ujung rambut. Dadi cara ana wong jenggung iku jenenge jenggung rambut. Paham nggih? Sing darani basuh kepala ya jenggung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono ae santri. Aneh-aneh. Paham ya? Jadi nak wudu sing sempurna, jadi gak ngelo Kanjeng Nabi lho, jadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenali neraka, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nate ngitung, sehingga teng ora-ora masa namung 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separone separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam. Seperempatnya 2 jam. 3 jam. Sekitar 3 jam. Itu selesai hisab itu. Fi qadri rub'in nisfin nahar. Nggih gampang, mboten cepet sebuti. Bandingane ngaten lho nggih, Pak, ora cepet. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wangger rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Angger raine padang delalah trene melayu nganan. Terus faduri babainahum bisuri lahu bab. Langsung malaikat gawe pembatas seruat ngono iki. Bisure itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri, iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning ora ora iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhirnya katut rene kan. Lah mulane ki aja kelip-kelip, maksudnya tak warai itu mulane ki aja kelip-kelip rawan kegaruk sing apa? Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran lho maksudnya malaikat. Lah mulane disebut yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam nggih sami, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk. Mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane simahum fi wujuhihim min athari sujud sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho ana nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ana kaitane mbek maknane simahum fi wujuhihim min athari. Maknane simahum mau lho, yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi kok ngarep bersinar kok mburi bersinar. Mulane ngendikane Nabi, Omat al fauqi nuron wa an yamini nuron wa an simali nuron, terus sampai terakhir Nabi ngendikan was ali nuron. Ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di kamping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Nah niku gampang. Dadi anggere sak awak murup kabeh, niku Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murup sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone ngurine kuping. Wah, yo berat tuh kegaruk iku. Wah, iku kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas, faduri babainahum bisuril lahu bab, terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalil azab. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus shimal, ini ashabil yamin. Itu cepet. Lah iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa ra. Lah kok sing kecepit-kecepit ning pager wong munafik. Wong munafik kecepit mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Disebut yauma yaqulul munafiquna al munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu. Munafik bungok-bungok lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sing sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang, seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga-muga disepuro pangeran, tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang nganti munafik sing mlebu neraka ya. Tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Lah niku di bengok-bengok. Ung duruna. Mbok aku ngenteni kuwe, wong kuwe kancaku ning donya. Nak tasbis minurikum ben aku untuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan kilar jiu waro akum faltamisu. Terus di wow disekat. Jadi cepat malaikat ngisapmu karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Nah, selalu ning dunya sing ngel malaikat sing diarani kafir ana nure, diarani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Oh, iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet iku. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disapati Nabi. Tapi ketemune Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat, sing di nur. Coba kan Nabi kula golek yen kan kesuwen perkarane ndak ketok nur. Tapi nak sing sinare jelas Nabi ningali wong istilah pangeran yauma taral mukminin, kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina aydihim wa bi aimani, masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padam ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana, sempurnakan lagi nur ini. Wah, akhirnya kok sungle. Mbok penempu pojok kono Nabi pirsa, kok sungle. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku, Mas. Apa hindari kelip-kelip niku napa? Hindari. Niku rawan kegaruk, rawan apa? Lah nek wudu luwai ya dados sirah niku ngeten iki. Minimal go wudu fardhu lah. Nah, misalnya salat qobliyah ba'diyah boten minimal go wudu napa? Ngeten ngantos tok Napa kofani napa namanya? Dithok dibalekno malih ngeten sampai 3 kali. Kula nggih jarang wudu sempurna kecuali pas sholat fardu. Nah, sholat fardu kula wudu sempurna. Riyen Rasulullah nggih ngoten. Nabi itu kalau tidak untuk sholat fardu nggih wudu biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu itu wudune napa spesial. Sampai tahlil lihat macam-macam. Nggih susuk lah pokoknya napa? Susuk. Misalnya niki mirfaqah nganti adut nggih. Nak kabeh ngantos nisfus sak. Bisa terus pokoke disusui lah di luar ini. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nal malaikat sing malaikat wan nabi nal mukminin. Iki jelas ke Dewi Imam Suyuti, wong kafir sampeyan ngeluh iku mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin, mergo wong mukmin zaman iku jeng ben ana syafaat ini iku syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Dadi tiyang-tiyang mukmin sing alim, sing saleh iku saged nyafaati. Wala sadiqin hamid. Nek teng riwayat wong hafal Quran iso nyafaati wong 7. Dadi nek nakal kula padha mbek wong sitok iki nyafaati awakku. Nek nakal banget padha mbek wong 2 jek susuk. Jek susuk piro? 6. Nek nakalku padha mbek wong 3 jek susuk 5. Dadi penak nek wis ora nakal ya kena nyafaati, jek bonus. Wala sadiqin lan ora kanca hamimen kang kena jinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sadiq apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jeng ben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiyang ngomong. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali la dunya maring dunya. Panaku namung ana kita minal mukminin saking wong-wong sing mukmin. Lan iki hebate ulama nggih. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Misale sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, ibe gedeng, tangga gedeng kabeh. Kuwi mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafazkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mare kowe eling, nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iso ben mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafazkan la ilaha illallah. Falo annalana karatan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafaz la ilaha illallah dianggap bid'ah, ya sumber ora. Padahal wong kafir iku edan balik ning donya mau ape nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepingini wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek napa? Ane sesuk hen mara kuburan bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Oh, terus paham ya? Sale diutang iki kesempatan nyaur wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat wong ijek napa urip. Tapi masalahnya di kesempatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkarane. Perkarane ya iku. Tapi piye-piye nikmat terbesar iku kowe saiki faktane jek ning dunya. Ketika wong kafir sing wis mati nglamun berharap falo annalana karrotan fanakuna napa minal mukminin. Wong kafir berharap supaya balik rakaatan tekse bali nang dunya maring dunya fanakuna mengkono kita minal mukminin sing pira-pira mukmin. Aw te au guna ing dalem kene kitamani krana angen-angen. Wa takuna lan utai lafat fanakuna iku jawabu dadi jawabe tamani lawan. Lau te lau guna ing dalem kene iku tamani. Lau te lau guna ing dalem kene iku tamani wa nakuna te jawabu kuna iku jawabu dadi jawabe tamani. Inna fi dzalika satune keteng kono-kono kabeh masyhur iki barang sing disebut mungkin sofi Ibrahim sing ditane fil maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa akbaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satune ngiran sira lagu iki nek rabbaka la sira rahim mudat sing menangan ar-rahim terus akeh ulas wa ing cepet komo.